Urip kuwi aja duwe rasa muring-muring lho. Duwe rasa sabar, katresnan marang wong-wong sapadhamu. Lan urip kuwi duwe rasa kasih sayang marang wong-wong kang sing ana sakiwa tengenmu lur. Aja duwe rasa muring, aja duwe rasa gething lan utawa duwe rasa sing ora seneng marang menyang wong liyane. Apa anane kang sing wis dadi lakon kudu mbok senengi kabeh. Kayata sing ngomong iki yen ora seneng ya ora apa-apa ning duwe rasa seneng, ning aku ya duwe rasa seneng karo kowe kabeh lur. Dadi ning ngene lur, saben dina ki wong kowe iki beda laku, beda lelakon. Yen urip kowe iki duweni rasa gething, iri dengki ana sak jroning ati bakal iso nekake penyakit. Penyakit iku warna-warna arane lur. Iso penyakit ati, penyakit pikiran, lan dene penyakit awak. Mula pepeling iki lur, ayo padha tresnani marang wong-wong kang sak bangsane lan wong-wong sing kaya ngapa rupane duwe rasa ati seneng marang wong-wong kabeh sak kiwa tengene. Ngono wae lur, jajal iki gawe konten kaya ngene iki lur, pepeling marang awake dhewe, eling marang Gusti, eling marang pangerane, eling marang sapa sing disembah lan sapa Gustine.